Sí. Raneng. Eh? Raneng. Masuk raneng. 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 Lah iki to, Pak. Nom. Iki udud ding. Aiki. Iki ra ndhuwur to. Baru yang dihubungi lah, rumput itu bang mati enam. Ini penarikan pusoko ya, Pak. Wah. Ini yodi. Itu. Iki. Iki soo. Iki guru apa ku? Yo pelik. Ayo. Bayi wong buang bayi. Bajigur popok bayi cret. Nah iya. Ayo iki, Pak. Iya, iya. Dhuwur popok iki. Ireng-ireng iki. Hai iki. Ya. Silet, dadi aku lek njikok lek. Saben wong olat kecah. Oh. Iki oyot iki. Yo. Iki. Bismillah. Ya, iki nang gue. Sik, lebokke plastik. Dipotong ini rambu-rambu pasti ini bukaan ini, Pak, tak lebonannya ini. Oh, plastik pampers awet utuh, Pak. Heh? Plastik kok singgung anu singgung ngisor sidik-sidik nolik yang lebok kelek bener-bener orang goblok ini ngisor. Nah iya. Wes deal. Eh, potongan itu tendak-tendak. Kuwi tok lho, Pak, induke. Induke raneng lho, guys. Serasa sido narik akeh lek. Wes. Wes ya. Wis bosku golek kembang ning tengah sawah. Kono kaya adimas. Aja ditak, Pak, mati lho. Wes.